cangkriman ya. Dawuhe Bu Guru minggu ngarep ulangan bab cangkriman. Dhisik ya. Ya wis. Kebo picek motone piro ayo? Halah gampang lek ora picek kebo iku motone loro ya to. Ya salah to, kebo picek kuwi kebo sapi karo cicak. Nah, bener kuwi. Ayo gandeng awakmu cah sing mederi. Oke. Kamu kok mau disuguhi opak angin apa bedaan? Gampang kuwi, opak rak sing digoreng wedi kae. Ah, salah. Aku ngerti kok opak angin iku tegese ora disuguhi apa-apa ya to. Wah, pinter kowe Ren saiki gendengmu. Aduh, giliranmu. Sego sak kepel dirubung. Apa ya Allah? Dirubung tinggi. Dirubung sak tinggi apa? kepel dirubung tinggi apa? Gampang, bedane salah to. Ya pinter-pinter.